gitu gitu. Bangkio maju. Tepuk tangan dong. Ho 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 ho. Ini bangan. Sompeng lho.
bisa nyala gunung desa kati
Ayo
ngambara ing awang-awang. Ya gentenan. Ayo gentenan, Mbak. Gentenan. Angelangut ya. Kekasan tanpa ora iso iki. Ora iso ning nyatane apik kok. Sampean sinden apa penyanyi? Ora iso ngomong. Kowe ora iso ngapa-ngapa? Mboten. Nek dikapak-kapake jan obah. Jan tau. Wah, lho kebayani iki. Kowe lah jan ana sindane dikapake ming meneng. Lah mapan iki. Oh, mapan to. Nggih. Ya karo guyon ya nak ya. Nggih. Nek karo aku kae Ya tambah stres. Kok nek tenanan, Nggih. aku rawani ngopo-ngopo aku. Oh, lah nggih kok nggih mboten. Narabasan mitra mandong. Yo, Jenengan riyen. nyebar ngubangi jagat mulan doro memborong unggai serutung sesuk nek kurang apik pokoke dijolke nggih. Kumpul ngumbarga kasahan satemake nyawa mimpi. Maju! Tepuk tangannya mana yo?
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Dewi Sita
Yes. Lagi kepiye lek dadi kalek go mulih. Weh lajan. Larep didelok ya. Gitu. Mangke niki aja disuwuk kali Mbah Dukun. Mangke nek ora mari dungake Mbah Kaum. Ning le nambane boten teng mriki.